Coba tak golek inti pakunjaran sing dienggo Kunjara bapak iki. Apa kowe ora kepengin duwe anak kanggo neruske sejarah uripmu? Duwe ya duwe, Pak. Duwe gegayuhan pengen duwe bojo, duwe anak neruske sejarahku ngono kuwi. Ning ya kuwi aku ki urung duwe sir-siran bocah wadon iki tak pikir-pikir sik. Apa ya ana cah wadon sing seneng karo aku? Ana anak jelabrong jenenge Manowati. Lah aku urung kenal. Aku urung weruh bocahe kaya apa kok jojo kek Manowati iki galak ora. Engko bocahe aleman ora. Bocahe ayu. Ayu. Apa-apa kowe ngerti bocahe, wah, kowe mesti sarungan terus. Ngono. Iya. Aku yakin, Pak. Aku sih pengen ijen kaya sing mbunang uripku ki bebas. Ngeterke sapa-sapa penak. Ora ana sing nyemburoni, geretke kopre sinden ya penak. Nang apa-apa ya penak. Kowe manut karo bapakmu ora? Ora. Gelem tak rabekke ora? Ora. Yen kowe bantah karo wong tuwa ora gelem tak rabekke dina iki aku wegah ngaku. Kowe dadi anakku, minggat suwene, minggat. Sampluk tanganmu bagi maju. Canda dan satu fokus nyepelek ke disembur Pak. Ayo apa kau? Canda. Mati aku. Lu itu tidak. Lagi maju. Rapopo.
Ojo sengguh aku kalah musuh diampur mesti maju gue ya aduh yang mati aku lu kok kapake biar sampluk godo pecas dahmu oh yang tidur sampluk godo mutar lu edian mencolot gue yang santai yo as oh what oh yang what mundur Munuk putih apa kuwi sing jenenge Anoman wah candak butuhmu tak rajang-rajang kaya brambang tak iris-iris kaya kubis tak rica-rica mudyar kuwi kakekane biadok melek ngidoni munyuki wis cengesan yo awas kowe ora edo candak tenan kowe mau gawe tadet kowe nyuk munyuk awas nyuk yo candak iki jalukan ngene kok angel cekelane bian mati aku aduh mencolot nyokot gulu parat yo awas oh hot lo ke barat gawe geger anu kiri dasar
kedadian mencorong dadani Sowi Satria Pringgondani putra Rama Werkudara Gatotkaca aran guna kowe Gatotkaca Wiradalah. Irikata sang Gatotkaca ing mapak arga suta Pakapira Kresna Gatotkaca murang tata yata satriya lino perawiran yakti Satria saate Tanding yuda mesti yen to sira baya aja kangu cireng jure sikap parat tanurung tumakang Gatotkaca tan ngurunga kowe temegeng lena musuh tembung Dirgamati murage maju rene sing mati Gatotkaca apa Dirgamati ladalah watuk wong iri dasar orang ngulari Rama Werkudara sopan kujaran kelakon obong negara iri dasar wah ladalah sigar merapat sirahmu
sirah disamburi parat. Ayo Durgapati ngateko. Oh, mati aku. Waduh. Wah. Loh kok kapakian lo. Wah. Wah. Weh. Mati aku. Mundur sapa gawe kere. Pandhawa tata Kyatisa Indriyaksa Sara Maruta Bana Margana ladala ana sing gawe kisra gawe gedhong mapan ana tapa wates iri kadasar satriya metu sisike sapa wae tambuh lawan aku Antarja. Antarja, iya. Kowe wis nate krungu sing dadi jenengmu. Putrane Kanjeng Rama Werkudara sing dikunjara ratu Gustimu. Wah. Dadi tekamu rene goleki bapakmu le kowe. Ora mung goleki aku bakal ngluwari Rama Werkudara sing dikunjara ratu Gustimu. Ayo. Mumpung durung bacut ndi Prabu Gangga Trimuka. Supaya ngluwari Rama Werkudara. Selawase ora bakal diluwari wong tuamu. Sababe apa? Wah, bakal tugel gulune arep dibekakak kunjuk yang Bathara Kala. Bisa bekakak Rama Werkudara waton bisa ngelangkai bangkine Antarja. Konangan patih Yaksapati gigit sumpapit pebot gulumu. Mati ngerti-ngerti nyikep wong kowe.
Ayo ngaduk teh pate. Oh, sik. Mus metau. Oh. Oh. Tiang. Oh. Nanti ya. Oh. Alat awake. Oh. Hop. Sinuwun tetewasan sinuwun. Indriyo mangung ganduhan rimang lelena tanpa hamden waduh ngaturaken ketiwasan sinuwun Patih Yaksopati matur ketiwasan napa Paduka dawuh supados wadya Balagiri kadasar pacak baris wonten tapel wates negari jebul tinemunipun menika anak-anak Werkudara Antarja Gatotkaca semunipun boten nrimake yen kaya mangkono anak Werkudara tekono kene nggih nuwun Wadya Balagiri kadasar padha kalah leres nyuwun duka ingkang kathah mundur padhepane dhewe anak Werkudara iya Antarja aranku aku Prabu Gangga Trimuka sing munjara wong tuamu yen ora trima arep apa Antarja entuk tak jaluk ora entuk tak jaluk ewa dene ora gelem ngluwari wong tuaku dina iki mati dening aku wah Canda
iso mabur sapa iki? Gatotkaca. Putra Rama Werkudara. Oh, lah. Iso njaluk balen wong tuamen iso nglangkai pangeru. Woi. Landak. Dulur kuwe karepe piye? Wong sing dipatah karo Siwa Kresna ki aku. Lah kok Kakang Gatut, Kakang Antarja melu-melu maju perang, ya kalah. Mbon. Semune Ratu Girika Dasar Prabu Gangga Trimuka ora akan monggo sembrono. Ya. Coba tak sawangi tak anteni ngono iki Ratu. Weh, lah wong to iki. Soroting mandam sumula madang ijo pasarean. Ngenani wadana murmu kelingan ngangrangan. Iki sapa meneh sing adeg malang kadhak tangane ana ngarepanku. Tambuh lawan aku jenengku Antasena. Antasena iya. Ya iki putrane Rama Werkudara sing ragil. Kowe kuwi ya anak Werkudara. Oh. Jare bapak kok kunjara. Iya. Lupute bapak apa, dosane bapak apa nganti kok kunjara? Wong tuamu siji-siji wis nate ketemu lawan Ruci Bathara, ya dhewe Ruci. Bapakmu Werkudara sing wis antuk kawruh kasampurnan ya kawruh sangkan paraning dumadi. Dina iki menungsa pantes dienggo bekakak unjuk ngarsane Bathara Kala. Oh, bapak arep kok nggo tumbal. Iya. Aku tak takon karo kowe. Takon apa Antasena? Isih pengin dawa umurmu ora kowe? Isih pengin nyawang soroting srengenge ora? Dasar opo ngucap kaya ngono. Lah nek kowe ora ndang luwari bapak, iki mengko cilaka iki. Mumpung anake lanang Antasena isih gedhe rasa sabarku lho iki. Bapakku ndang diluwari. Ndang ditokke saka ngesel. Sakne bapake ora tau rekoso kaya ngono kuwi, malah dikunjara. Iki anake lanang Antasena sing ora trima, yen pancen ora trima malah kepara kowe bakal tak rangket tak kunjara sisan lho. Rangketen yen pancen iso bondo tanganmu ya. Adekku ngomong semono ngadidan. Wah, jian. Wah.
kalih remuk kowe. Sungut banyak jajamu. Kesuwen ngundak dikira Antasena ora ketok ampuh buta gedene semene kena banyu sungutku mlonyoh dadamu wakasane mudyar kowe ora iso ambekan coba tak goleki ndi pakunjaran sing diku njara bapak iki. nyung brengengen embrangan aning marga emal agung Cilithok Kresna kakangku tekan kene. Kyai Werkudara iya, Dik. Sing ngluwari aku saka pakunjaran bocah sing lungguh ana burimu kuwi sapa? Ora matur nggih cah bagus sapa sejatine sira? Aku tak matur sampeyan bener Raden Werkudara ya Bratasena. Iya.
Wah, ora iso basa kowe. Nyun pangapura aku ora iso basa, ora iso ndodok. Ya aku sing ngluwari sampeyan. Kowe sapa? Aku kuwi bocah saka Kayangan Gisik Samudra. Putune Eyang Baruna, putrane Dewi Urangayu, jarine Sibu, jarine mbahku. Sampeyan Bapak Werkudara kuwi wong tuaku sing ukir jiwa ragaku. Gelem ngakoni aku anakmu ya syukur, ora ya syukur. Mandang sumulo amadangi jero pasarean ngenani wadana remu-remu elingan ngangrangan wah kuwi anake Urangayu. Antasena jenengku. Bari saiki aku akoni anakmu apa ora? Wah Yo piye? kowe anakku. Kyai Werkudara. Piye? Nadan to ora kok akoni ning kabeh do pirsa wis do nyekseni watake ya kaya kowe. Hah? Ora iso basa, bocahe watake sogol kaya ngene. Kowe anake Urangayu. Heeh. Ibumu kabare piye? Ngopo takon kabar ibu? Aku kangen. Nek kangen iki mbok ditiliki. Ora lali ngono kuwi. Lah sampean iki kebangetan. Sampean iki duwe anak ning kono jenenge Antasena aku nganti gedhe. Sibu iki tujune wong trima. Sibu iki golek sandang pangan dhewe, nyekolahke aku ya seragate Sibu dhewe wong bapak ora tau kirim dhuwit. Kurang trima piye to mbi bojo Sibu Urangayu kuwi? Diwayuh nomor 3 ya gelem. Ora usah cerewet. Aku sing kleru, aku sing luput. Nek kowe tetep tak aku anakku. Oh ya ora kok aku anakmu ya ora apa-apa, Pak, ora. Sing bakku aku wis ketemu karo sing ukir jiwa ragaku. Gatot Wonten dawuh Rama. kenalke iki adimu. Sampun ngertos. Wis ngerti anakmu jenenge Garuwaca karo Antaraja iki kemakine tok kok, Pak. Umuke omonge sing digedhekke mos gelut karo aku sore mau. Wah, kudu gelut rebutan apa? Ojo kudu rebutan warisan. Gak. Wong loro anakmu iki lho, omongane atos-atos sok ampuh dhewe. Yen ora percaya seksine Pak D Kresna. Ya Pak D. Ora i. Ya padha wae. Iya biar Antasena aku seksine. Werkudara. Jelida Kresna kakangku piye? Bagya mulya dina samengko putramu wis padha nglumpuk kabeh. Ana Antarja, Gatotkaca, Antasena. Ya ora mesti nek nglumpuk kabeh, aku curiga bapak isih duwe Sibu meneh. Wah, Ora wae. kowe lagi wanuh karo bapakmu dino iki semono wis wani bantah. Ora teges bantah ki ora, Pak. Mbok menawa. Wong lelakon ku ora ana sing ngerteni. Bakune aku wis melu seneng aku kok aku putra, ngono. Wis dina iki aku manggon ning ndi-ndi ora masalah. Sing penting aku cedhak karo bapak. Aku pengen caketan karo bapak iki lho nuduhke Antasena putrane Rama Werkudara. Wah, matur nuwun kowe sing iso ngluwari aku ya, Kir. Kowe sing iso mateni Ratu Iri Kadasar. Pangestune bapak.
upama aku ora iso mateni Ratu Girika Dasar ora wurunga malah bapak sing dienggo tumbal. Rayune Gusti Kang Purbing Jagat wis paring pengayoman karo anakmu lanang Antasena karo bapak. Yen koyo mangkono ayo bareng-bareng bali ana Jodipati, bali ana Ngamarta yen anakku Antasena. Manggung kanduan rimang lur leno tan mula kanin yen tan dosa mengko diawutama Wah, anakku Antasena. Piye, Pak? Piye kerasan apa ora kowe manggon ana Jodipati? Ya kerasan. Wong cedhak karo bapak Werkudara. Rumangsa seneng antiku, Mak ning kene jebul tinemune dulurku akeh. Ya. Ana apa nimbali anakmu lanang manci tengah wengi? Sumurupa ngertenono dina iki bapakmu bakal duwe gawe mantu. Bapak kuwi? Ya. Apa besanan karo pamanmu Janaka? Bapak meh besanan karo Pak Cilik Janaka. Ya. Anake Jlamprok sing jenenge Dewi Manawati bakal dadi mantune Werkudara. Ya melu seneng melu bungah. Bapak arep duwe gawe. Apa Kakang Gatotkaca ora rabi? Ora. Lho. Apa Kakang Antarja kok dawuh karo Manawati? Ya ora. Lah sing arep tak dadekke mantenmu entuke putri Madukara Dewi Manawati putrane Pak Cilik Janaka kuwi sapa? Sing bakal tak dawuh karo Manawati ora liya anakku dhewe. Lho lah ya anakmu sapa? Ora ana liya mung kowe Ger Antasena karo tak rabekke karo Manawati. Gosek to Pak, gosek aja kesusunan. Lah bapak ki arep ngrabekke aku kok ora taren dhisik karo aku. Monggo sing lakoni iki ya aku. Ngono iki. Bakune kowe kudu manut karo dawuh wong tuwa. Manut ya manut ning dhisik iki perkara rabi e. Perkara seneng, perkara katresnan. Aku kuwi durung duwe rasa tresna karo sapa wae klebu karo Manawati. Atur maneh aku urung kenal urung panuh karo putri Madukara jenenge Manawati putrane Pak Cilik Janaka tenan, Pak. Antasena urung mikir omah-omah. Manut karo bapakmu. Manut ya manut nek perkara omah-omah kok dhisik. Aku sing pengin dhewe.
Aku pengen bebas. Kanca-kanca kuwe sing wis do omah-omah dadi manten anyaran nyebul seneng 2 sasi 3 sasi. Bareng munggah terus mumet ndase. Mumet piye? Lho piye to? Senenge mung sawetara. Kulino ijen, kulino bebas bareng duwe bojo arep metu-metu kangelan kabeh. Metu sithik kudu pamit, metu sithik kudu pamit. Engko nek metu ora pamit suwe ora mulih mesti di WA. Neng ngendi karo sapa lagi ngopo. Ngono. Kuwi beda nek karo pacaran, mbiyen pacaran mbiyen ki mesti WA-ne mesti mam dhisik yang. Kowe lagi pacaran belum rabi, tawa mangan, tawa istirahat sing cukup. Nek arep ngopo-ngopo ndonga sapu jagat. Ngono kuwi sak dono-donone nek pacaran iki dibeling. Ngono kuwi mangan dieling ini nek wis bareng dadi manten. Metu sithik ora pamitan, lunga ora omong-omong. Mesti biane ngono kuwi. Karo sapa? Mula aku iki pengen ijen. Aku ora pengen duwe bojo. Wah, kowe kudu manut. Kakang-kakangmu padha duwe bojo. Kang mengkono gawe marem rasane atine wong tuwa. Tedak turun Jodipati bakal pinardawa kanggo liyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak kanggo neruske sejarah uripmu? Duwe ya duwe, Pak. Duwe gegayuhan pengen duwe bojo, duwe anak neruske sejarahku ngono kuwi. Ning ya kuwi aku ki urung duwe sir-siran bocah wadon iki tak pikir-pikir sik. Apa ya ono cah wadon sing seneng karo aku? Ono anak jelabrong jenenge Manowati. Lah aku urung kenal. Aku urung weruh bocahe kaya apa, engko jojo kek Manowati iki galak Ora, engko bocahe aleman ora. Bocah ayu. Ayu. Apa-apa kowe ngerti bocahe, wah, kowe mesti sarungan terus. ngono. Iya. Aku yakin, Pak. Aku sih pengen ijen. Ijen kaya sing mbonang uripku ki bebas. Ngeterke sapa-sapa penak. Ora ana sing nyemburoni, geretke kopere sinden ya penak. Ngelangi apa-apa ya penak. Kowe manut karo bapakmu ora? Ora, Gelem tak rabekke ora? ora. Yen kowe bantah karo wong tuwa ora gelem tak rabekke dina iki aku wegah ngaku. Kowe dadi anakku, minggat suwene. Lihat. Sampeyan kok kejem, Pak. Sampeyan kok galake ra karuan. Aku mau ngomong minggat. Lah. Oh. Wah, ojo gawe wirane wong tuwa. Kowe kudu manut karo bapakmu, ojo bantah. Bola-bali kowe ora tau ngrungokke lagu alamate anak soleh. Mula kowe bantah karo bapak. Iki ngono dalan kanggo kamulyanmu. Tenan, Pak. Tenan. Manuto. Oh, aku manut dirabekke. Lah ngucap ngono lak yo ben. Ora bantah wae. Yen karo wong tuwa ki manut. Oh. Sirah ditutuki. Engko nek kopior piye? Kopior wis ben dicampur es malah enak. Lho, atos to omongane sampean. Ayo tak iring nang Madukara. Ngopo Dadi manten dadak takon ngopo. Ayo dadan Jawa manten. wis aku tak ketunan wae Pak, ngene ora usah dipacaki neko-neko isin aku. Nang isin aku.
Wah, ora wae. Wong aku gelem didhapi karo Manowati kudune Bapak Werkudara wis seneng, wis bunga, wis bahagia. Kok iso arep dipaksa dandani manten barang. Ku nek tekan Madukara ana ngarsane Pak Cilik Janoko aku tak nggo songkok ngono wae. Yo, Lah iya, aja kesuwen ayo tairing yang Madukara tak dopke karo Manowati. Samar pamoring soksma sinuksmaya winahyo ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyu Nyai Harjuna aja kaget pun Kakang Dwarawati kang suwaning Madukara nganti anakku lanang ing tambak emas ya kuwi Setyaka sowan ana Madukara kene Koko Prabu Dwarawati inggih. Janaka,
Aku gurumu, bapakmu Durna. Bapakmu sing teka nang Madukara. Iki karo putuku Lesmana Mandra Kumara sing wis dandan cara manten. Iki mono tinemu jodone. Nah, anakmu Manowati bakal tak jodoki karo putuku Lesmana Mandra Kumara. Eyang Durna. Adik Manowati sing niku, sing kuwi. Walah. Ayu. Ning piyayine kok rada lanyap aja mengke galak ora. Katone lanyap ning kuwi setya bekti karo wong kakung. Nah, ya kuwi sing jenenge Manowati. Pak, aku kok malah isin dhewe, Pak. Oh. Lah jebul ning kene dayoe pirang-pirang do nglamar. Wis menengo, aja cerewet. Bapak iki ngawur. Lah cah wedok siji wis ana sing lamar loro, bapak arep nusul-nusul Menengo. Jelabro. Budak kuwi jelabro. Kang Mas Werkudara injih kula mireng. Aku sing teko ngono kene. Anakmu Manowati rasa dijodohke karo Setyaka, rasa jodohke karo bocah edan Lesmana iki. Aku rene gawe jagung, gawe anakku lanang Antasena. Kowe becik besanan antara Jodipati lawan Madukara. Manowati dimendhok karo Antasena. Yen bocah ora gelem aja dipaksa Pak isin aku. Engko nek timbang bocah galake kaya ngono ketoke lancap ngono. Engko timbang apa-apa aku disentaki Ora menawa kowe. Nyai Janaka. Kowe becik sing adi besanan lawan pun Kakang Ndorowati, besanan karo Ratu Ngastina kowe.